Halo. Halo, apa mata mati? Assalamualaikum. Halo. Yo, saiki mama ning Ini ndi ta? Aku wis ning pabrik ra. sini rumah pas malah kerja. Yo wis ning gawean. Wis ning gawean. Wis ning pabrik. Iya, mata mati di telepon. Ora ngerti kokonone. Oh. Berarti kan sing pabrik. Wis, Iya, sayang. Iki aku wis nampak bis jurusan Semarang. yo mak. Yo. Iya. Kita mulai mau jam 2. Yo mak. Sayang. Udelmu kita udelmu. Yo kok. Sangat. Kok mama leren-leren sih. Iya toh ya. Lah aku tekone sesuk-esuk wae piye, Mak? Iya ora apa-apa. Berarti aku leren sik bal kesel ning omah ya. Oleh mama sampai to. Iya. Mau tak sabari. Aku kan ngeterke tik-tikte. Ngetere ning ndi? Suratmu, itu kan masukin suratmu. Lah kumpulin Iya saya. aku ngeterke tik-tikte, ngeterke tik-tikte gitu. Ngeterke ning ndi? Ning bis. Ning Ning suratmu. ning titik kumpule. Oh iya. Nah, bar kuwi terus aku ning mama. Iya sayang. Berarti aku tak leren-leren sik. Papa ayah ngerti dhewe to aku ning desa kayak kesel banget ya. Yo. Wingi sore kak tak telepon kusuk to aku, Yo. Ngerti udelmu kan gue udane jeres. Kalau itu sih udel. Kurang ajar. Aku ya paling terus turu. Ya. Lah sesuk mama lek mes senam yo senam. Senam toh. Ya. Yo kok tak goleki lek ning omah ora ana berarti ning terminal. Senang. Iya. Kan setengah malam senang. Yo. Oh. Gampang kok lek me adus bareng yo ora apa-apa lah. Iya. Ya wis ngono ya, Mak. Aku tak gawean iki. Iya, Sehat-sehat di Mama. amin. Sering bersyukur ya, Mak. Marneng. Iya sayang. Marneng. Iya. Yo mulai ana tak goleki tak. Iya. Nek ora ora usah. Yo. Iya. Sering bersyukur, Mak. Sering bersyukur, Mak. Iya. Amin. Terus sering ning kesenangan. Iya, amin. Jadi Mak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Ma. Iya, Iya.